Iki podo karo muruwat murwokolo dengan sajene pitik walik cacahe pitu sing Jawa biasa pitu iki malik kahanan ngono ngantek enek sinden turu jotakon duso kek garo ini kabeh kebyok ke sinden iki apa nek iki enek duwike 5000 ben ben dirasakne dilunggas minyak pambu iki sinden sing pengen pinter gulune sari-sari pambu mubeng ayo ngantek rambut tindak ke dirunge do dirunge oke dodo soalnya suaramu ki ngakik bosek to ku jek enek tutupe neh kuwi minyak pambu tegese minyak sari-sari ning wangi sing wajibe kuwi ki dadi wong wadon ben wangi sing akeh ndri tudune aku tudune Kiai Togo apa urung Dodo. Oke, nyanyu. Aja guyon. Aja diombe. Sing akeh nyanyu, ayo nyanyu jawab. Mas Bambang ki ritualan sampai teko ngendi monco negara le goleki minyak ngene. Sebab minyak sing gandane wangi kuwi merbawani, wangi samubarange ngono. Ayo mari pisang. Potong amu, panggilmu peh mantu apa pilih-pilih akhirnya. Ujug kene malah. Sing akeh. Ah. Oke. Atipah, iit barang kuwi. Eh, Pak, sing akeh angin ku aku ora nyawang. Loh, kowe kok kemenyek? Peh kowe iso tuku jas anginmu. Kowe biyen lengomu apa? Biyen remason. Hei. Ayo, Sutinah wi. Sutinah kok ngombe. Ha, ngombe cur-cur ngono. Hei Sri barang wi. Eh, aja mbok pek weh no nyoto ben nggih blonyok. Blonyok nyoto. Weling ora. Sabda Tama Pandita Ratutan kena welawali. Tutupe mang ndi, Nduk? Dah tutupe mang ndi? Tutup. Ana nyoto ben sehat. Nyoto ki awal mula bukane ki ora tau tindak ning Sendang. Saiki kerep ngendangi minyak. Rong dina pisan yang Sendang adus. Eling karo luhure. Nek nyoto nganti ora eling karo luhure cedhak. Cendhak umure, ngono lho. Iki mang minyak pambu. Bar saiki kowe bengok. Nyuwara ki malik nyongo. Gedange ben dipangan yoga sing kaliren. Sri nyenduk duntang doke nduk oke okay. Mbak Sri kayak senengane nduk gitu kabeh mengok siji-siji.
beyong ben Gusti kula. Ayo, kowe ndah. Duh beyong ben Gusti kula. Kurang cilik. Duh beyong ben. Baren. Nyanyu. Dupi yang bang Gusti Gusti. Aiki kowe iki arep kaya ngopo kon pinter angel orangnya titik nih. Ayo oke ngomong ya ono ya ini. Aku mang matur apa dupi yang bang Gusti kula ngene kok jek muni kula ngene jek noleh. Lah tapi yang ben Gusti kula. Mari. Mari. Sembarang ngerti iki. Tapi yang ben Gusti kula. Rada penak meri mantuku rada penak suara. Lha nggih no. Areng diser-seri minyak pambu. Nggih. Niku dereng-dereng jenengan sayang ngoten malah pinter. Oh, sampluk kami tuwa aku. Wis bimae wis ra karuan. Oke, Latifah kae. Ayo. Dupi yang ben Gusti kula. Gregele rada penak nang suarane nyeret. Iit. Dupi yang ben Gusti kula. Tina. Dupi yang ben. Suarane malah kaya bocah. Eden. Kok iki kok jawab aku to? Krungane. Ayo. Gusti. Ku. Kaya bocah umur 16 tahun. Turut pasar ora tau mulih. Mugi kula nyuwun rahayu. Esri mugi kula nyuwun rahayu kali lanono. Anggen kula anggen kula lelaku lelaku ngestokke dawuh ngestokke dawuh niko di mugi-mugi mugi-mugi dadya dadya sono laku manungsa arepa kaya ngapa manungsa kuwi duwe ora duwe aja sok gampang lali nyebut asma Gusti lan para luhur kuna
ngaturke rasa terima kasih supaya menungso kuwi ben dilebur dosane, ben tutuk leh ngemong garwa anak lan putune lan buyute, supaya wantuk barokah rejeki ingkang barokah cukup samubarang.